Umatnya Nabi Musa itu selalu eling ceritane Nabi ini. Yen Nabi Musa biyen arep dijabut nyawane kalau malaikat Israel. Malaikat Israel iki ditempiling. Pewak kono sampai ndase malaikat Israel itu pecah. Akhirnya wadul teng Allah tapi wong malaikat yang balik meneh cring ngono. Salahe nyamar menungso, tempiling Nabi Musa. Ya Allah, Bapak. Niku sinten nggih arep tak jabut nyawane kok kula ditempiling. Oh iku Musa aja macam-macam cah sitok iku. Aja meneh kowe aku mbiyen tau dikomplain karo dhek ya. Terus piye to? Ajeng kula jabut nyawane kula ditempiling ya sesuk kandha sing apik to aja karo cah sitok iku aja sembrono. Mula akhirnya malaikat Jibril ya sopan. Assalamualaikum ya Musa. Apa ya lo tak kaplok meneh. Mboten. Nyawamu panjenengan lho pun expired. Lah terus wayahe dijabut. Ya kandha sik aja bat jabut. Kancamu lho wis kandha wingi niku pun. Nek Nabi Musa iki saiki rambutnya wis putih, jenggote wis semrawut, untune wis protol. Ngono, ya iku tandane tuwek. Iya, iku tuwek. Ya wis jabutan, jabut. Lah umat Nabi Musa jenenge tiyang Yahudi mikir, Nabi Musa dijabut nyawane gara-gara untune protol, rambutnya putih, jenggote semrawut. Mula akhirnya wong Yahudi niku senengane dandani untu, nyemir rambut ireng, nyukur jenggot supaya nek malaikat Israel teko urung wayahe. Ngono. Lha niku mula bab lihyah, bab jenggot niku tekan zaman Nabi tesih menyelisihi ben gak padha karo wong Yahudi. Mula kiai-kiai rapati ana sing ribut perkara jenggot niku ya perkarane ngerti sejarahe bab lihyah utawa bab jenggot. Lah terus teng Madinah sahabat petuk wong Romawi, wong Romawi ini wong Itali mriko. Niku senengane dodolan jubah. Lah jubah Romawi ku nang korsete lho, kene cagake. Nek dienggo niku methithi ngeten. Terus mburine niku dawa, bekase kaene niku kewer-kewer, nek mlaku ana sing gawakne kaya baju penganten ngoten nika. Mula wong nek nganggo baju Romawi jubahe niku sombong, ketok methithi ngene, mula ditegur karo Nabi supaya ora ketok kaya wong sombong, kongkon ngethok. Lah niku lho mula terus ana istilah isbal, klambi ora entuk nyeret tekan ngisore kemiren. Lho wong biyen niku nek kelaene dawa niku sombong. Nek saiki kuwalik tambah cingkrang tambah sombong ngono walikane. Oh ya betul, ati Islam niku biyen niku bejo. Awak dhewe kula niku kadang ya bersyukur untung ana Abu Jahal. Untung ana Abu Lahab. Coba nek reneng Abu Jahal, reneng Abu Lahab ngono, Islame ora pindah teko Mekah ning Madinah wanteng ning jero kono ae. Aman ayem ora tutuk kene. Tapi berhubung Islam niku Nabi niku hijrah, maka hijrahnya Nabi ini menjadi penanda Islam terus bergerak ke seluruh dunia mencapai tujuan rahmatan lil alamin. Nah, mulai terus geser maneh saking ngriku teng Persia apa teng Madinah. Ya wes akhirnya Nabi ning kono petuk Yahudi, petuk Nasrani, petuk Majusi, petuk ora duwe agama. Mula terus akhirnya Islam ayo urip bareng karo liyane dirukunke ngangge piagam Madinah. Mula Islam kuat soalnya rukun karo liyane. Teng Mekah nggih dereng enten piagam Madinah, piagam Makkah ngono. Gak ora ana sing diagama. Begitu Madinah petuk bangsa-bangsa yang mulai berbeda. Terus Islam bareng ngoten niku geser teng pundi? Geser dateng Persia. Persia niku sakniki Iran Irak niku. Negara terkuat di Arab namanya Persia. Rajane namanya Rustum. Wong Jawa nyebute Rustam. Nggih, niku raja Rustum utawa Rustam niku raja Majusi. Wonge iku jago perang, hebat, sekti cara wong mriki. Ora ana sing iso naklukno, ora iso ngislamke ra iso. Akhire sing tugas sing ngislamke raja Rustum Sayyidina Ali budal niku teng Persia nggawa garwanipun Siti Fatimah nggawa anak loro Sayyidina Hasan Sayyidina Husain gawa ning Persia.
Sayyidina Ali ming ndonga karo nglakoni apik, nyontoni apik, sampai Raja Rustum iku tertarik karo Sayyidina Ali. Hei, Kang. Ngopo? Kowe kok wong apik tenan iki. Kowe iki kok gawe-gawe apa tenanan ora? Ulangane nabiku jen kaya ngene iki. Lah nek ngono piye nek kowe tak pek mantu jare Raja Rustum. Waja, aku iki wis mantune nabiku. Engko nabiku ngamuk gara-gara anake tak wayuh. Mula wis tahu soalnya aku seneni karo nabi gara-gara pengen wayuh. Mula anakku wae PN. Akhire anake Sayyidina Ali ingkang nami Sayyidina Husain dipek mantu kali Raja Rustum utawa Rustam niku. Akhire duwe putra naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, Raja Rustum niku begitu mlebu Islam niku wis mboten melu Majusi lah, agama Majusi niku nyembah geni. Genine niku Majusi niku nek disembah niku digeleh bangunan dhuwur dawa namine Manara. Mula begitu mlebu Islam, genine diguwang, manarane niku digeleh ngarep masjid. Lah dunia Islam delok Manara kok apik ya, ning ngarep masjid ana cagakan dhuwur apik ngene. Mula kabeh pengen bangun Manara. Lah niku sing akhire tekan pati jenenge menara niku. Dadi Islam itu bergerak, berkembang, jejer petuk bangsa iki mulai berubah.